Selamat datang di broadcaster Miftahul Ulum TV. Di segmen Asik Apa Sih Kita? Aku Rohmah Tiarsiani sekarang bakal bawain cerita buat kalian yang unik dan bikin kalian mikir dua kali. Bayangin deh, remaja 2009 yang pastinya masih kelas 11 SMA, kelas 11 MA udah kerja jadi nelayan. Biasanya seusia itu masih sibuk belajar, nongkrong, main game, bahkan bisa scroll TikTok seharian. Tapi tamu kita kali ini beda. Dia malah lebih sering ketemu laut dan nyari ikan di laut. Ayo kita sapa. Hai, Alwi. Hai, Jara. Nah, kesibukan kamu kan kamu masih kelas 11 MA ya? Ya. Nah, kamu kelas 11 MA itu kesibukanmu itu apa aja? Bekerja. Bekerja. Bekerja nelayan dan sudah. Bekerja nelayan dan sudah. Loh, kan kelas 11 MA itu masih ya antara sibuk atau enggak. Ini masih di tahap sibuk apa enggak? Sibuk. Sibuk belajar. Iya. Banyak tugas enggak? Banyak. Banyak. Jadi MA itu tugasnya banyak. Iya. Lebih suka sekolah atau kerja nih? Sekolah dan kerja. Loh, dua-duanya? Iya. Kenapa enggak satu? Kan disuruh milih. Pilih sekolah dan kerja. Milih sekolah dan kerja. Nah, Alwi, aku mau tanya. Kan katanya kamu kerja jadi nelayan. Nah, kerja jadi nelayan itu awalnya ceritanya gimana? Apakah dipaksa ikut atau keinginan kamu sendiri? Keinginan aku sendiri, karena itu pas sejak itu saya keingin minyang nelayan. Oh ya, ya. Bahasanya orang asli sana itu memang menyang, nggak apa-apa, ya. Nggak apa-apa. Langsung lanjut. Terus saya ikut nelayan. Dari kelas? Kelas 9 SMP. 9 SMP udah ikut? Udah. Loh, kenapa baru kelas 9, Mas? Ya, kayak, karena kenapa kak enggak dari dulu atau akhir-akhir ini? Ya, karena kan saya mondok, habis mondok langsung nelayan, ikut Loh, nelayan. Berarti kamu pernah mondok juga? Iya. Di Purwodadi. Jauhnya berapa tahun? 2 tahun. Lulus? Alhamdulillah. Loh, kok enggak? Sekolah tak lulus. Oh iya iya. Terus, nah, kan kamu sambil sekolah sambil kerja. Nah, gimana bagi kamu antara sekolah dan kerja? Itu kan habis sekolah kan jam 2. Iya. Langsung mandi, ganti baju, terus nelayan. Nelayan itu dari jam berapa? Jam 2 siang sampai malam. Kan jam 2. Berarti langsung gitu? Iya. Nggak capek? Enggak. Tidur di perahu. Tidur di perahu? Iya. Berarti kalau di kelas nggak ngantuk? Kalau paginya? Enggak. Kalau pulang nelayan itu jam berapa? Biasanya ya tergantung lah. Biasa jam 12, jam 2, jam 1. Nah, kalau pada hari libur nih, biasanya kamu berangkat itu dari jam berapa? Tergantung, ada yang siang, ada yang malam gitu. Biasanya? Kalau siang berangkatnya jam 6 pagi, pulangnya sore jam 2, jam 3. Kalau malam berangkat jam 2, pulangnya jam 2 malam, jam 12 malam. Enggak, itu kan kayaknya itu kayak sehari full, enggak capek? Ya enggak, itu ada yang malam, ada yang siang. Berarti shift-shiftan kayaknya? Iya. Nah, kalau misalnya guru-guru di sekolah kamu tahu kamu jadi nelayan? Tahu. Mereka mendukung? Mendukung, karena apa ya? Itu kan buat jajan sendirilah, nggak meminta orang tua gitu. Pernah nggak kayak malamnya kan melaut, nah paginya itu kayak benar-benar capek dan sampai ketiduran di kelas? Pernah. Sering? Sering. Gimana tanggapan guru-guru kamu kayak gitu? Ya nggak apa-apa, karena kan malamnya itu kan kerja. Gurunya nggak apa-apa. Lucu, gurunya lucu, nggak apa-apa. Kan ini kan mau menjelang kenaikan kelas 2, masih kan pasti sibuk-sibuknya. Ada ujian, terus ada praktek lainnya. Terus kamu nggak bentrok sama pekerjaan kamu? Nggak, ya. Kalau saya ada ujian itu saya nggak mandek nelayan. Mandek. Mandek nelayan. Berhenti. Berarti Berhenti nggak kerja nelayan. dulu lah. Enggak. Kalau lanjut, kalau nggak berarti kalau ujian berarti fokus ujian dulu. Ya. Orang tua kamu nggak marah kalau kamu kayak sekolah sambil ujian gitu? Nggak marah, malah bahagia. Mendukung. Mendukung. Aduh, didukung. Nah, kan kamu berangkat berarti berangkat kalau pulang sekolah berarti siang, Siang jam 2 siang. Jam 2 siang. Ya. Itu kan mesti kan ada jenuh, bosen atau kayak nggak mau kayak nggak tahu mau ngapain. Biasanya kamu ngapain kayak gitu? Kalau saya jenuh gitu langsung ikut miang, karena yang itu asik lah, ada temannya banyak. Banyak. Ya. Biasanya berapa orang? 26, 27, Berarti sampai 30 lah. Oke ya. Karena mau hujan kapal. Apa? Kapal. Kapal. Itu punya jeragan kayak bos gitu loh. Bos kapal. Ya. Pernah nggak kamu ngerasa kayak lihat teman-teman kamu kayak pada ngobrol, pada nongkrong, pada ngopi, kayak iri nggak sih? Nggak, karena kan teman saya pada nelayan semua. Oh iya, nggak ngerti. Nggak ngerti. Oh, berarti ngerti kok. Berarti kabeh di nelayan melu nelayan ngono. Iya. Pantesan kanca-kancane do melu, berarti wong ora iri, cuy. Pernah ngalamin hal bahaya di laut gak? Pernah, ya tergantung ada ombak, pas ada ombak, hujan, angin, ada itulah. Nggak ada itulah. Terus kan ada ombak, berarti kapalnya ngene-ngene. Iya. Ada yang tenggelam itu juga. Apa kapalnya? Ya. Orangnya berarti ikut juga? Ikut juga sih. Ada yang meninggal itu bahaya sekali itu. Pernah satu kapal sama orang yang meninggal. Pernah. Pernah nggak kamu kayak waktu kapal terus melihat orang meninggal? Pernah. Loh, kan aku pernah lihat ya waktu itu ada orang kemambang di laut. Kamu lihat secara langsung? Lihat, karena itu kan ada orang mancing. Angin kencang sekali, ada ombak, terus dia tenggelam. Tidak ditemukan 2 hari. Berapa orang yang mancing itu? 10 orang. Kok kamu tahu? Tahu. Keluarga kamu sendiri gimana? Pernah sempet nggak setuju waktu misalnya nih ada kejadian kamu hampir kenapa-kenapa di laut. Nah, keluarga kamu tahu mereka hampir nggak setuju kamu ikut kerja lagi nggak? Setuju, karena kan pada nelayan semua, kakak, bapak, aku pada nelayan semua. Taruhannya nyowo. Nah, taruhan nyowo biasanya iku nganu ya duit akeh. Amin. Tak diamini cuy. Ame guyu ora iso. Guyu ora apa-apa. Ini kenapa kudu serius? Fokus. Ya, oke. Ada orang yang berkomentar negatif kayak misalnya teman kamu, "Lapo teh dadi nelayan ngene-ngene." Ada nggak kayak gitu? Nggak ada, karena kan sudah biasa kayak ada nelayan semua. Gitu. Maaf ya, aku kan nggak tahu nelayan-nelayan, jadi aku rada-rada gimana gitu, nggak tahu makanya. Ini makanya ya. Cari tahu, nggak tahu. Karena nggak tahu cari tahu. Kalau nanti nih lulus MA, kamu lanjutin jadi nelayan, kuliah, atau bahkan merantau? Saya bekerja pabrik. Waduh, kenapa? Kan kenapa kok mulai bekerja pabrik? Karena kakak saya kan ada yang kerja di pabrik, terus dia suruh saya kerja di situ juga. Kenapa nggak nelayan? Ya karena nelayan itu sulit dan. Tapi seru, aku suka. Lanjut. Kan kamu ngelaut tuh, berarti dari siang, tadi kan dari siang jam 2 sampai malam. Ya. Nah, itu biasanya itu kayak itu kan dari Munggah kapal terus iso munggah kapal terus biasanya sampai ke lautnya itu sekitar jam berapaan? Nggak tahu karena kan nggak bawa jam. Oh iya. Nggak bawa. Iya. Loh, nggak bawa jam gelondong ngono. Nggak bawa karena kalau tiba di rumah itu baru lihat jam, ini jam berapa gitu. Nggak ada kira-kira. Nggak kan lihat matahari atau mataharinya di atas kepala itu jam 12. Ini panas nak di atas kepala, kebakar kita nih. Nanti kok ini atas kepala kalau di pinggir jam 8, jam 9. Oh no, ano dhewe-dhewe nih. Nak bulan kan malam bulan. Bulan. Sak balik-balik ini ku. Oh, sak balik. Ya kadang ya isuk aku tahu balik isuk. Balik isuk. Sedene basa Jawa. Balik isuk berarti. Ae. Kenapa kok balik isuk iku perkara kawanan apa piye? Balik isuk karena kan apa jadi? Kalau jamnya macam ni, kalau iwai terus sampai pagi. Gitu. Nah, biasanya kalau di laut itu kan menggunakan kapal yang besar gitu. Yang paling kan aku pernah lihat kapal yang besar. Ya. Nah, kapalnya besar, yang kecil sama yang paling kecil, ada yang lebih kecil lagi. Ada. Itu namanya beda-beda. Beda-beda. Kegunaannya juga beda-beda. Ya, coba beda-beda. Jelasin. Itu kan yang paling kecil sendiri itu kan jaring. Jaring. Biasanya dapat ikan apa? Dapat ikan kecil-kecil itulah. Terus kalau yang di atasnya kecil? Itu dapat ikan terinasi. Ikan terinasi. Yang di atasnya tadi? Itu tuh dapat ikan teri kembung. Berarti setiap kapal beda-beda ikan? Beda-beda ikan. Kalau kapal yang paling besar? Biasanya paling besar kembung, terus tongkol, kemarin. Kemarin? Kenapa nggak sekarang? Karena kemarin itu yang paling kecil, kayak adiknya kembung itu loh. Dua adik. Nah, biasanya kalau di kapal besar itu yang paling sering, kebanyakan yang ditangkap itu ikan apa? Ikan teri dan juwi. Juwi? Apa itu? Ikan. Ada ikan cupang? Nggak ada. Kenapa? Kan ikan juga. Kan cupang kan hidupnya di air tawar. Kalau ikan yang gituan kan hidupnya di air asin kayak lautan. Terus ikan, kalau ikan, misalnya aja ikan. Udah ngerti ikan apa? Misalnya, kalau misalnya kayak banyak ikan yang kayak dicari para nelayan, tapi itu susah ditangkap, ada nggak? Nggak ada. Nggak ada. Nggak ada. Gampang semua. Iya. Tapi tergantung kapalnya, tergantung ikannya. Tergantung kapalnya berarti. Tergantung ikannya. Ikannya mau masuk jaring apa enggak? Enggak, ikannya kan itu kan nampak terus dipeterin jaring terus ditangkap itu. Gitu. Tergantung ikannya. Kalau ikannya enggak ada ya enggak ada. Gitu. Ada. Pernah? Pernah enggak ada, langsung pulang minyaknya. Berarti pulangnya cepet. Cepet. Kan mau ini kapal. Ya. Terus ngene iki apa? Jaring. Ini jaring. Ya, berarti kan, kayak muteri kapal ngono. Muteri. Jaringnya itu dijeburin terus kapalnya maju kan, ini kan masih ditinggal di sini. Ini kan ikannya ibaratnya langsung diputerin terus ditarik. Banyak orang. Banyak. Berarti yang narik itu banyak juga. Banyak. Nah, narik masih jarak kuat. Pernah nggak entok kepas jaring ngono lho, jaring dapat ikan gede banget? Nggak pernah. Itu kalau ikan besar banget itu nggak boleh diambil. Kenapa? Nggak tahu. Oh, nggak diambil. Nggak boleh. Nggak boleh. Nggak boleh. Kalau ikan hiu-hiu nih lho. Hiu masane ikan hiu. Maksudnya ya ora ikan hiu, maksudnya iwak kembung tapi sing besar ndak. Kembung. Kembung iku kecil lah, cilik-cilik. Ini. Sakmono. Ana sing luwih gedhe meneh. Ora ono. Sakmono. Nah. Sakmono terus iwake. Kenapa kok ora gede-gede? Ya ndak tahu. Cebol. Jan jatah iwake ngono. Ya. Kan katamu yang ngene terus ana kapal ngene ngene. Iku kayak ngejaring iku lho. Iku ki kayak tempatnya kan kudu kayak ana tempat tersendiri. Oh, iku ana iwak akeh. Iku ana sing mandu. Ono sing mantu. Mantu? Mantu. Memantau ikan itu Oh, loh. mantau. Ya. Nah, itu ikannya dari jauh, terus dikejar, terus jaringnya dilepas, terus diputerin ikannya. Loh, Terus kelihatan kan ikan dalam air. Enggak, ikannya kan di Ke atas, atas. air. Oh, ya, sing Mencolot Mencolot. Terus kita Kejar. Kejar, terus jaringnya dilepas. Berarti kejarnya nyebur ngono, kejar. Kejar. Perahunya lu. Iya. Berarti santai, santai. Kalau bedok. Berarti iwake dikejar. Ya. Kalau nggak pas ngejar melayu? Ikannya Heeh. tenang, nggak anu apa sih? Nggak lari. Kenapa? Enggak kok lari sih, berenang, nggak berenang. Lari, berenang. Lari ya apa sih? Pernah nggak dapat kayak hewan laut aneh? Hewan laut. Heeh. Hewan manusia bangkai. Bangkai? Bangkai manusia itu kan hewan. Hewan laut ya, hewan ikan kabeh sing laut sih. Lah kan Golek macan. Sing aneh, ora tau mau temui, ana apa ora? Enggak ada. Enggak ada. Nah, kan udah kapalnya biasanya itu kayak nangkap itu berat jaring itu malam. Malam dan siang. Kayak sing nyang akeh anu bengi no. Ya berarti jelaske sing siang iku kepiye, sing malam kepiye? Sama aja bingungnya. Sama aja. Yang malam itu kan bawa sorot, dan ini ikannya disoroti. Iwake disoroti. Kalau siang oh gak berarti? Enggak. Biasanya nak ikan tangkapan iku kabeh didol. Didol. Kabeh? Kabeh, sak prau-prau iki kabeh. Sak prau. Itu guyu kuwi. Didol. Ora Didol. dipilih sik. Iwak ambek iwak iki. Dipilih sik sih. Dan jadi langsung didol. Dipilih ning laut sih pas posisi keadaan pulang itu sambil dipilih yang ini sama yang ini, yang ini sama yang ini. Itu terus. Ngono aku pirang macam iki, Pak. Wakeh. Akeh, ora iso gitu. Ora iso nyebutke jenis-jenis sih. Ngono nyimpennya ndek jero kapal ngono. Jero kapal. Lah milih laren jipuk mengisor. Lere, ancaduk sih, jipuk. Heeh. Langsung kak kene dhuwur. Kan ono sih. Heeh. Padakan ngono. Iya, iya. Terus dipilih. Berarti milih iki bareng-bareng. Bareng-bareng. Lah sing nganu kapal. Yo, Ngene-ngene. Yo enggak, enggak. Enggak ora melu mulai kan iku juragane sing nganu kapal. Langsung juragane. Nah. Ora ngeken wong. Istighfar. Iku kan juragane kan enggak melu, enggak ikutan nari, enggak ikutan pila-pila ikan itu lho. Juragannya kan cuma mantau dan ngandarain kapal. Tapi ngono juragane entuk duit. Untuk separuh ini berarti dapat 10 juta. Apa wis 10 juta odol kapal? Odol ikan 10 juta. Terus yang 5 juta itu buat jeragan, yang 5 juta buat sing kita-kitane ya. Itu. Di Badung kok dibagilah, bagi rata gitu. Bagi rata. Ya. Paling banyak dapat? Paling banyak 1 juta. Kue? Paling banyak 3 hari 1 juta. Kece. Keren. Gelem ah. Mau ikut entuk? Nak wedok entuk? Nak perempuan boleh ikut nelayan? Boleh, tapi kowe ora kuat paling jempal iki. Mau. Aku sinar wis arep wong telu wae. Abot jare ya. Dek entuk nelayan. Entuk mesti nak narik kudune wong kepung apa, nak wong sithik ora iso. Ora anu, ora munggah payang. Berarti pernah nelayan, kayak nelayan numpak nganuk ke kapal dhewe tau? Enggak tahu. Berarti ya kudu ana wong. Ya. Minimal? Sebut. Loh, minimal. Minimal. Wong 6 26. Loh, minimal iku paling sithik. Paling sithik. Iya. Paling sithik. Misalnya 11. 11. Berarti kudu kerjasama banget. Ya. Berarti orang muda di daerah kamu berarti juga ikut nelayan gitu. Iya. Biasanya ikan yang dijual ke pasar, dijual itu langsung ke pasar atau ada orang yang kayak pelabuhan. Apa? Pelabuhan. Pelabuhan langsung. Ya. Misalkan kalau di daerah biasa itu kayak ada orang yang mau jual itu kayak ke penjual biasa, itu enggak kayak gitu? Enggak, itu yang kapal yang kecil-kecil itu, soalnya di bakul-bakul kayak penjual itulah. Kalau kapal besar itu jualnya di pelabuhan. Beda. Berarti kalau langsung ke pelabuhannya? Iya. Itu ada? Ada. Di daerah situ, daerah sana. Aja guyu aku ora mudeng. Biasanya harga ikan naik turun. Iya. Itu kan kalau dari kapal langsung ke pelabuhan, itu harganya beda-beda per ikan. Kalau dapatnya yang semua dapat banyak itu harganya lebih turun, karena kan dapat banyak, semua orang-orang itu loh dapat banyak. Kalau ada yang dapat sedikit itu harganya naik. Harganya naik. Nah, setiap satu keranjangnya itu 1 jutaan. Satu keranjang itu berapa kilo? 1 juta, enggak tahu, langsung ditolak keranjang. Oh, berarti langsung satu keranjang. Ya. 1 juta. Oke. Biasanya dapat itu 50 keranjang. 50 juta. Cak iwak. Oke. Wis akeh ngono ya. Berarti ora per kilo. Iya. Pernah nggak ada pengalaman lucu waktu ngelaut? Nggak ada yang lucu sama sekali. Sesuai perkiraanku berarti jawabannya. Berarti sing bahaya. Bahaya. Terobos wae sih. Mati urip gampang. Nah, biasanya itu kalau kerja nelayan kayak melaut gitu, itu sampai daerah mana aja nih? Hanya itu di daerah Semarang, Jepara, terus Kendal. Itulah pokoknya muter-muter di situlah. Muter-muter. Berarti kalau di Semarang paling sering? Di Semarang dan di Jepara paling sering. Berarti sampai jauh. Itu Jepara, Semarang, Kendal, terus Rembang. Jauh dong. Nak lewat jalan. Nak lewat Segoro cepet. Cepet. Marono lampu merah. Ana lampu merah. Cuy. Penghasilan terbesarnya itu kan 1 juta. Kalau pernah nggak ada satu hari nelayan nggak dapat apa-apa? Pernah. Itu karena? Karena ada ombak, angin, itu biasanya nggak ada ikannya. Loh, itu biasanya itu musiman? Ya. Akhir-akhir ini? Udah ya. Lama? Kalau akhir ini ikannya banyak. Ikannya banyak? Ya. Alhamdulillah ya. Ya. Oh, terus. Berarti kalau sistemnya kalau di satu kapal itu bagi hasil? Iya. Iya terus lah. Ya, bagi tidak. Hasil. Iya tidak. Iya. Iya. Ada nggak kayak orang yang dapat, teman-temannya dapat, ada yang nggak dapat? Tidak. Semuanya dapat. Dapat. Iya tidak dapat. Ih, gemesin. Pernah capek-capek melaut tapi pulang nggak bawa apa-apa? Pernah. Entuk gak sih nak misal iwak digomboleh ngono kuwi? Entuk. Entuk. Menurut kamu hasil melaut itu cukup gak dibanding kerja lain? Cukup. Cara aku sih cukup juga sih. Soalnya akeh entuke. Cukup ra? Paling sithik entuk piro biasanya? Paling sithik. Iku per ikan. Per hari. Oke, nak ngelaut berarti Iku uangnya apa ikannya? Ikannya lah. Ya, apa lah nganu dapatnya lah. Kamu dapete. Dapat ikan apa uang? Ikannya dulu. Ikan. Iya ikan. Biasanya dapatnya ikan. Aku tuh serius tenanan kok. Itu guyu kok, itu guyu. Aku guyu gak apa-apa. Itu guyu ra. Guyu. Cepet apa mau? Wis bub. Serius iki. Ya cepet, tapi mau ujuk-ujuk ngene. Serius. Santai. Santai iki yo. Ya cepat apa cucu bareng bojone. Terus ikannya piye ikannya? Ikannya piye nglangi? Maksudnya ki ikannya mau kan katamu ikannya itu dapat sih Pak. Hah? Ikan kesat. Kesat. Oke. Ikannya paling ini bisa pas melaut itu ikannya yang paling sedikit entak pirang keranjang. Biasanya ya 1, 2, 3 tergantung lah ya. Itu dampak perkara? Perkara. Oh yo ora ora angin. Angin marai juga. Ya, angin hujan itu marai ikannya hilang. Ikannya hilang atau ngumpet? Hilang atau ngumpet sama aja. Oh ya, begitulah. Terus kalau hilang ngumpet itu dampaknya bagi kapal apa goyang-goyang? Pernah nggak kayak saking banternya ombake, saking kencengnya angine itu kayak merusak kapal atau perahu lah? Pernah sih, langsung gelempang niku. Berarti kowe melu gelempang. Pernah? Ya ora pernah, aku gelempang mati aku. Tolol. Iya, astagfirullah. Iya, ora ngerti kok. Kasar banget. Ya ngawur. Bener sih. Memang. Nah, berarti nak hasil dari kapal ambek perahu iku beda. Beda. Berarti banyak. Podo. Hah? Podo sama. Karena pada menyarikan semua. Beda, enggak beda jenis lah. Pokoke podo ikane lah. Podo ikane. Podo tempatnya. Aduh, luwih ada kapal atau perahu? Nah, ada kapal sih, perahu aduh yo. Keterangan yo langsung ilang kabeh sak perahu. Keterangan ilang kabeh. Ilang kabeh sak wong perahu kabeh. Berarti enggak tahu gelempang. Berarti kapalnya ora tahu gelempang. Ora tahu sih, kapalku ora nindur banyu perahuku. Perahu. Kapalku lu. Kapal. Kan karena nggak bisa gelempang itu karena kapal saya di atas air. Enggak nempel di air. Enggak di atas. Di atas. Kalau enggak di atas air ya lempang iso ta? Kan di atas air, nek nang ombak langsung munggah meneh, mudhun meneh. Kan dia nang ombak ngene-ngene berarti munggah mudhun ngono. Nah, kan anu namanya jangkar. Ora jangkar, Jangkar. Jangkar. Perahu jangkar yuk. Perahu ora ana jangkar. Nanti tergantung lah. Ada yang ana jangkar ana sing ora. Nah, ora ana jangkar yang mlayu. Ya wis sih. Pasrah. Pasrah piye maksudnya? Cari kuwi terus cari. Berarti peraune hanyut ngono. Melu hanyut. Nah, ana jangkare. Berarti jangkare iku penting juga. Penting. Penting nek ono ombak tok tapi. Nek ana ombak, nek ana ombak. Ora kanggo sih, ora gunane sih. Mending didol wae. Jangkare. Jangkar iku larang. Lah nek mesen Yo, jangkar. Berarti kok jangkar keluar aku. Tak aku tak kok juragane sih. Aku sing ndek perahu, tak aku. Gak ngerti aku. Boleh ya mesti. Lah, desa saya tak guyu aku. Aku tak guyu. Saya sama semua ini. Lanjut lanjut lah. Berarti nek nek ana jangkare langsung ngono. Terus kalau nggak ada jangkarnya itu ya tergantung anulah manut perahu ame mendarat atau menengah tergantung perahunya. Nek praone di tengah. Ya wis, pembabaan terus. Mbak terus. Aku ame takok kenapa kok perahu kok ora entuk ndek pinggir laut. Kayak ndek pinggir banget. Ben sing mudun kapal ku lho ora teles-telesan. Oh, medine ku nak nabrak cor-coran atau Lho, kan lho. ning laut apa ning ndi? Lho, ndek laut ana cor-coran. Ning laut. Itu ana laut itu mendarat itu, nah itu jalur sepur itu. Lho, aku kan ngomong ra coba sing ngomong ra entuk. Berarti iku kan perahu ndek ini lho, kenapa ora ada pinggir? Kenapa pas perahunan kemarin kenapa kok ora di pinggir ke wae? Kasaten sih. Kasaten. Kadang sendu kan itu kan Kan banyune banyak. kan banyak. Nah, iku lemah iki mendhuwur, mendhuwur. Lah banyune ngene lah meh munggahke yo sing iku yo ora iso mundur. Ning dhuwur anu terus pasir. Disurung. Ya ora iso sih. Enteni banyu naik. Kan banyu laut kan bisa naik, bisa turun toh. Heeh. Ana jam-jame. Banyu naik kok jam-jam. Pernah nggak ngandalin perahu sendiri? Aku Maksudnya kayak sing anu kuwi. pernah. Tapi yang Perahu jelas ngene-ngene, anu ngene-ngene gak? ini, Ini. ini. Jadi mung ndek ini. Lah, iya. Ngene-ngene. Ucap sih gue. Yang tak gede. Berarti ngene-ngene. Berarti oh, sing ndek iki ngene-ngene iku. Eh. Ana gawe mandeke barang. Mandek dhewe sih. Perahu mandek-mandek Mandek dhewe. sono iki cuma maju, mbek mundur, mandek sama mandek dhewe. Iso mandek-mandek dhewe. Iso sih. Berarti wis reti, praune wis reti nek iku ngono. Lah bangsane iku jane makhluk hidup. Wis ngerti mandek ning gunung. Cara ning kan wis sing nyekel kemudi mau lho. Heeh. Wis ngerti kok mandek iki niku supaya nek gene iso mandek iki niki piye. Ngono. Oh, wis diancang-ancang ngono. Ah, Dihapusi aku lek pada ini. Lah terus nah, kan iku kan ana ana mesinnya banyak. Iku pengaruh banget buat perahu gak? harus iku nak apa jane? Nak payange jegur ki iku kuwi kan narik payang. Payang apa? Payang merangkap ikan tadi lu. Oh iya. Kan ditarik kan berat sekali. Heeh, berat Terus sekali. mesinnya di Di bahasa Indonesia ontel, bahasa ontel. Indonesia iki apa? Dinyalain semua. Berat itu kayak gitu. Tapi kamu iso nyalain. Aku durung iso. Kan aku isih cilik, aku isih anak-anak. Waduh. Pantesan 2009 kok ngono. Ada pengalaman kapal kayak mandek di tengah, bener-bener di tengah kapal atau perahu wes. Kok kentekan bensin atau rusak. Kentekan bensin. Kan itu kan kalau rusak itu kan ada temannya. Teman apa? Teman Kapal. Satu kampung kapal lah. Nah. Temannya langsung dia kayak awi-awi tangan dulu. Awi-awi tangan. Awi-awi tangan terus. Terus kon marani, terus kon gandeng. Enggak. Kapalnya digandeng. Ditarik dulu. Kapal ambek kapal. Oke, terus. Terus sampai omah wis balik tok wis. Terus nak kalau kehabisan solar itu nggak ada kehabisan solar karena setiap kapal itu ada ono jaganan ini lho. Biasanya sampai berapa liter? Apa pirang jerigen? Biasanya ya koyo gak sak ngerti gembes. Heeh. Anu. Telung patang gembes. Patang gembes. Ah, Iku sak gembes iku mahal. Ngerti. Ora ngerti. Berarti kowe rak sing tuku, berarti kowe ora ngerti ya. Berarti jeragan sing tuku sih. Iya, aku ngerti sing juragane sing tuku. Terus ada pengalaman kapal hampir tenggelam, hampir, bukan tenggelam. Hampir ada karena itu kan kebanyakan ikan. Kebanyakan ikan. Berarti rak entuk kebanyakan. Berarti kan nah itu kebak lu. Yo, yo kebek, nak kebek terus. Nah itu kebak. Itu kan ronyong kan tambah tenggelam, tambah tenggelam. Nah itu terus hampir tenggelam. Enggak tenggelam. Ya kayak kakek ngono lah. Ah, wis. Wis. Oke. Terus ada pesan nggak buat seumuran kamu atau yang di bawah kamu yang pengen jadi nelayan? Ada yang mandek sekolah terus nelayan ada. Maksudnya pesan buat mereka. Rono. Rono. Berarti ada pesan. Rono. Kalau disuruh ngegambarin hidup kamu yang paling pas itu apa? Asik-asik gue ini sih. Asik-asik gue. Tidak ada sedih. Rono. Apa sedih? Urip kok sedih. Ya bro. Ya begitulah teman-teman. Oke, terima kasih untuk Alwi yang sudah meluangkan waktunya ke sini dan cerita panjang. Terima kasih ya. Iya. Terima kasih. Semoga kisah Alwi menginspirasi teman-teman di rumah. Oke, aku Romati Arsiani pamit dulu. Sampai jumpa di podcast selanjutnya. Bye bye.